ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur basur purun acane. Kalikan di desa mono lewat
kane mangko jalang sing lakone kahanane donya pancen warna-warna ono awat ono bengi wis gandengi opo pancen wis dadi cobane pasti saben dino mung rekoso dalakoni golek pangan sapuluan duro dalan mikir nasib kang ora karo-karuan nasib nasibku katulah-tulah aduh papa nyuwun tambahe pandonga nasib keloro-loro nasibku aduh ibu nyuwun tambahe pangestu tak pasrahke kabeh iki marang Gusti muga-muga mentas ing lelakon iki aku percaya yen nasib bakal rubah diparingi rezeki kang turah-turah.